tuwek, Nduk. Sapa sing ngomong tuwek? Kamu lah, lho, Alek ternyata tuwek. Ora, aku ora ngomong tuwek. Aku ki ngomong tak kira enom ngono lho. Asline ya enom. Terus Ketok suwek ki Kok suwek tuwek? tuwek kok suwek. urusane akeh. Mas Gareng, aku arep takon karo sampean. Napa dawuh? Nyuwun sewu, jenengan upama pengin jangan, pengin olah-olah. Klopo kae milih sing nom apa sing tuwek? Ya mestine pilih sing nom to Pak nek dienggo olah-olah. Lah nek diki santen, Dienggo mbot, diki santen. nek santen sing tuwek, nek dienggo mbotok sing nom, nek nggo nyanten sing tuwek. Nah, upama gedang kuwi legine kuwi mau nom apa tuwek? Tuwek. Nah, kene ngerti. Ngerti. Berarti sing tuwek Enak. enak, sing nom Ora enak. nah, niken iki nom apa?